Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Alhamdulillah nggih niki saeling kula niki malam pertama kula saged nderek surat Al-Mulk nggih. Kula sing cerita malah kula sing nembe saged nderek niki. Berkali-kali enten mawon udure. Niki berarti nek pun mboten salah ping sekawan ping gangsal paling panggih pun kelilingan. Kula kilingan rumiyin niku cerita tentang Al-Mulk niku ten daleme Pak Irkan. Nek mboten salah lho, saimut kula enten videone ta sian soalé. Terus sing usul didamel rutinan niku Pak Tris. Pak Tris, ya napa nek didamel rutinan ra terus dirembuk niku ketemu malam Jumat napa niku. Nah, niku. Ya alhamdulillah kita saged tasih nderekaken istiqomah mau surat Al-Mulk. Dan kula titeni nek napa kula cerita-cerita tentang fadilah-fadilah utawa keutamaan-keutamaan niku jenengan sami antusias, sami kepengin dilakoni, pengin dilakoni. Kados kapanane kula cerita tentang fadilah istighosah. Memang sebenarnya Pak Hardi pun nggak ada kepinginan istighosah mulai awal. Terus kula namung nambahi masalah fadilah-fadilah keutamaan ini ku. Terus akhirnya jenengan tertarik terus akhirnya didamel rutinan sampai didamelno waktu khusus kangge istighosahan Selasa mboten namung dilebetno sing Kamis malam Jumat ngenten iki tapi langsung didamelaken waktu khusus saestu. Terus kula cerita tentang Al-Mulk nggih jenengan pengin nglampahi terus dilebetaken ten Kamis. Niki lek kula cerita napa maling kok lang pengin maca maneh. Kadur kula cerita tentang napa terus akhirnya pengin. Ya apa lek cerita tentang bojo loro, Pak ya. Engko pengin bojo loro. Lah iku kayane gak wani kaya. Ya alhamdulillah niki wau mergi surat Al-Mulk niki kula bahas kedhik tentang surat Al-Mulk. Kalau ben tentang keutamaan ini masalah hadis surat Al-Mulk kan sampun kula aturaken nek surat Al-Mulk niki nggak ada hadis khusus saking Kanjeng Nabi, enten aturan khusus bahwa tiang ingkang mau surat Al-Mulk syukur-syukur saged mulangi putra-putrine lan tangga-tanggane sampai tangga-tanggane dikengken mulangi surat Al-Mulk. Nek saged diistiqomahaken bahkan syukur-syukur apal surat Al-Mulk niku benjing direksa Allah ten gene ngalam kubur. Bentuknya kados napa ten hadis diceritakno mangke surat Al-Mulk niku dados pengacara sing bakal nuntut ten gene Allah supados tiyang sing apal utawa istiqomah mau surat Al-Mulk niku mboten disiksa kalih malaikat. Karena nek malaikat nyiksa tiyang sing istiqomah mau surat Al-Mulk syukur-syukur saged apal niku sing gak trima surat Al-Mulk e. Aku lapo mbok gepuki. Lho aku gak gepuki awakmu, aku gepuki mayite. Tapi kena aku. Surat Al-Mulk gak trimo. Tak kandakno pangeran we. Akhir dikandakno pangeran. Pertama dikandakno malaikat Jibril mboten saged nganu. Ya kondo dhewe kon nang Allah. Sampai akhirnya maturken Allah, akhir ya wis sapa wonge sing pancen nang atine iku istiqomah surat Al-Mulk utawa syukur-syukur apal. Sakjane sing kula sarankan iku apal. Tapi mboten usah nemen-nemen nganu nggih. Ayo diapalno. Pokoke jenengan waos sae insyaallah mangke apal piyambak. Minimal kulino. Nah, jenengan wau kula titeni pun rada kulino. Wis macane kaya Yasin wisan. Nah, wis rada enek kulinane ngerti sing iki nusyur, sing iki nganu wis rada kulino. Nah, mungkin awal-awal kula dereng-dereng mungkin iki wacane apa atene. Sakniki pun futur, hasir niku pun iki wis ngerti celah-celahe mandeke tutuk kene pun sae niku. Pun niku mangke saged dados salah satu nggih sebab kita pikantuk syafaate Al-Qur'an. Dadi sing nyafaate iku mboten namung Kanjeng Nabi tok. Kanjeng Nabi niku nggih gadah syafaat pirang-pirang termasuk syafaat putma, termasuk Quran gadah syafaat. Nggih niku salah satune surat Al-Mulk niki. Makane kan Kanjeng Nabi ndawuhna Iqraul Qur'an, maca Qur'an. Wis surat apa sak kerepe jenengan. Yasin napa Al-Mulk napa pundi mawon diwaca kok. Fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an. Engko nang dina kiamat termasuk ten alam kubur niku dadi tukang nyafaati, tukang nulungi kita ten kene alam kubur. Selain
napa niku amal-amalan liya sing saged nyafaati niku termasuk Quran. Amalan liya niku saged nyafaati, Pak. Nek diizini Allah iso nyafaati. Nek napa niku amalan senajan tor wemeh tapi lek diparingi izin kali Allah nggih saged nyafaati. Pun niku hadis-hadis tentang surat Al-Mulk nggih. Terus niki kita bahas maknane kedhik mawon. Niki tan surat Al-Mulk niku kan diaturaken sing ayat pertama nggih. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Niki kula waos terjemah bahasa Indonesia menurut niki. Maha suci Allah yang menguasai segala kerajaan dan Dia Allah Maha kuasa atas segala sesuatu. Surat nek wiwitane niku kawitan niku pujian ten Allah. Berarti surat niku utawa ayat niku ayat spesial, Pak. Ayat spesial. Ayat utawa surat sing diwiwiti kanthi muji Allah, kanthi nganggo sifat-sifate Allah. Niku berarti ayat niku utawa surat niku surat istimewa, surat luar biasa. Kaya contone ten ngene Isra Mi'raj niku. Ten Isra Mi'raj niku kan diceritakno ten ngene surat Al-Isra. Al-Isra niku juz gangsal 11 pertama. Juz gangsal 11 pertama niku kan langsung nyebut sifate Allah Subhanal ladzi asra bi abdihi. Ngangge subhana. Maha suci. Temriki ngangge tabaraka. Di makna Indonesia nggih maha suci. Nek makna Jawa mundak-mundak kebagusane Allah. Tabaraka wa taala niku kan termasuk sifat-sifate Allah, pangelem kangge Allah. Niku berarti surat niki, ayat niki ayat spesial, surat spesial, surat istimewa. Temriki langsung duduhno tentang kekerajaane Allah. Jadi ayat pertama langsung dudukno iki lho kerajaane Allah. Allah gadahi sifat maha kuwasa. Kudroh niku maha kuwasa. Apa ae sing dikersakno Allah mesti iso, mesti dadi. Kita duwe karep, duwe rencana, duwe planning. Engko ngene, rumah tangga ya awak dhewe ngene, anak ya awak dhewe sekolah ngene, enggak ada rencana, enggak ada karep. Diusahakno, alhamdulillah kadang sebagian isok cocok, isok pas. Enten sing isok cocok, alhamdulillah. Tapi kadang bleset. Nek jenengan hitung-hitung, Pak, antara rencana jenengan sing cocok karo sing bleset kata pundi, Pak? Kira-kira. Biyen aku rancanganku nek rabi kok ngene kok sukses umur sakmene kok duwe anak. Wah ke bleset. Tapi yo enek sing pas. Mergi napa, Pak? Ngenten. Menungso niki kan memang diutus berusaha nggih. Kita niku diutus ikhtiar. Justru ganjarane menungso niku mergo ikhtiar. Mergo usaha. Planning, rencana niku termasuk bagian saka usaha. Wong niku nek mboten gak ada rencana, mboten gak ada planning, mboten gak ada usaha, ya mboten oleh ganjaran, Pak. Tapi gak salah, gak dosa. Tiyang mboten gak ada rencana niku mboten dosa, tapi gak oleh ganjaran. Karena salah satu sumber ganjaran kita nggih melalui ikhtiar niku, melalui usaha, melalui planning, ditata sing apik terus dilakoni. Sing penting planning sae nggih, rencana sae, planning sae. Engko bojoku ya apa carane didik bojo, ya apa carane didik anak, engko anak di sekolahno pundi, di pondokno pundi. Niku kan planning sedanten. Oleh ganjaran saka mriku. Nembe rencana mawon pun oleh ganjaran, apa maneh sampai dilampahi. Tapi kadang-kadang mboten cocok, Pak, karo planning kita. Karena sing berlaku niku mesti kersane Allah, mesti kehendake Allah. Karep kita, karepe bojo, karepe keluarga, nek mboten sami karo kersane Allah mesti gagal. Mesti gagal. Makane tugase kita niku nyocokno karep, Pak. Nyocokno karep. Kita duwe karep yo napa? Dicocokno. Kersane Allah niku yo napa sih? Allah pun gak ada syariat, pun gak ada tatanan agama. Ae karek nyocokno tok. Awak dhewe nglakoni ngene iki cocok gak karo napa niku perintahe Allah? Cocok gak karo syariate Allah? Nek cocok ayo dilakoni. Kok ndane kok umpama hasilnya kok mboten pas, mboten masalah. Sing penting kita sampun nyocokno syariate Allah. Aja sampai duwe karep sing medal saka syariate Allah. Sing duwe karep naudzubillah sampai enggak ada karep maksiat. Niku kan mboten cocok karo syariate Allah.
Nah, kita cocokno niku. Mangke nek saged kita semeleh, nggih. Aku wis duwe karep, wis duwe usaha, wis tak lakoni. Kok jek gagal? Kita pasrahno hasilnya ten Allah. Nek ngoten mboten terlalu kecewa. Mboten terlalu kecewa. Nek guru kula niku sering nyontono niku nganu Pak, tiang gadah damel. Tiang gadah damel. Tiang gadah damel kan masyaallah pikirane ruwet gak karu-karuan. Apa maneh nek anak wedok pertama, ngerabekno pertama. Durung pengalaman, Pak. Dikandani wong melu wae. Nganu kok yo sone teko kono, teko kono. Anune terapi teko kono. Diomongi wong kok masa iki. Direncanakno engko aja sampe luwe teko 20 yuta ya. Jekethek. 50 yuta kurang ya. Diomong karena dereng pengalaman. Rencana napa mawon ku kadang bleset. Nah, niki pakai lek umpama kita lah ya awak dhewe duwe rencana mek 20 tok. Lah kok saiki enteke sampe 50. Tonjokane wong-wong, jagongane wong-wong yo gak sampe nutupi. Lah niki nek saged semeleh, oh ngene iki wis kersane Allah. Niki wis pancen sing duwe kehendak, sing duwe karep ngenten iki Allah. Sing ngatur ngenten iki Allah. Awak dhewe namung berusaha tapi mangke sing nentokno Allah. Nek saged ngenten iki insyaallah mboten terlalu getun. Mboten terlalu kecewa, saged semeleh. Karena Allah nggak ada kerajaan seluruhnya, meliputi seluruhnya, Pak. Mboten namung ten donya mawon. Mboten namung ten langit mawon. Sedaya niku dikuasani. Terus nomor kali sifati Allah malih. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Selain Allah nggak ada kerajaan langit bumi, kerajaan sing Allah Maha Kuwasa. Allah ngendamel kematian kali kehidupan kangge kita. Supaya napa? Supaya nyoba ngetes kita pundi di antara kita sing amale paling sae. Ahsanu ayyukum ahsanu amala. Dadi Allah ndamel urip, ndamel mati, ndamel urip. Dhisik pundi Pak mati kali urip? Dhisik pundi mati kali urip? Dhisik mati, Pak. Dhisik mati. Kawitan jenengan enten mboten? Nah, berarti kan mati dhisik. Kita niku kawitane mboten enten. Jenengan kelahiran tahun swida, kelahiran tahun 17. Sadurunge swida, sadurunge 17 ten pundi jenengan? Nah, berarti kan mboten enten. Niku berarti kawitane kita niku mati riye. Terus diuripno Allah ten donya. Mangke ten donya ngalami mati malih. Terus diuripno malih ten kene alam akhirat. Kawitan kita niku mati. Terus diuripno Allah. Terus dipateni malih, terus diuripno. Lho kok iso digawe fase ngoten niku, mati urip. Liya beluakum ahsanu amala. Kangge nyoba kita. Kita niku saged nyadari mboten. Saged introspeksi mboten. Saged mengambil hikmah mboten. Nek kita niku dicoba Allah api-apian amal. Ngapunten nggih. Kita niki lho nggo sareng ngenten niki, sami-sami ngibadah tumuju dumateng Allah ngelampahi perintah Allah. Tapi kita niku lomba lho, Pak. Kita niku saingan. Saestu. Api-apian amal, akeh-akehan ganjaran. Memang sakniki kita dereng semerap. Pundi sing paling sae, pundi sing rodok sedengan, pundi dereng ngertos, tapi sing penting kita lomba terus. Makanya terus nambahi ngamal. Kematian, nggih. Niku kan kalau rumiyin aturaken nek kematian itu satu-satunya perkara sing dipercayai, diimani oleh seluruh umat manusia, apapun agamanya. Apapun agamanya mesti percaya nek wong iku bakal mati. Agama napa mesti ngomong ngono, Pak. Nek cerita tentang Allah, agama liya gak percaya, Pak. Kita cerita malaikat, agama liya kadang gak percaya. Ya, kita duwe Nabi Muhammad, kita cerita nang agama liya gak percaya kali nabi kita. Tapi nek masalah kematian kabeh percaya kabeh. Bah sing duwe agama, bah gak sing duwe agama mesti percaya nek kabeh wong bakale mati. Mergo napa? Mergo kita nyekseni saestu nek kematian itu terjadi terus, nggih. Teknologi sak pirang-pirang, kedokteran itu berkembang sak pirang-pirang, Pak. Lah jenengan badhe daftarno ten ngene kedokteran termasuk Pak Ardi niki entek pirang-pirang yuta iku krasa.
Tapi teknologi sak canggih-canggih kedokteran kaya napa ora iso nambani wong mati, nggih mboten. Gak iso nambani wong. Lek wong lara iso. Tapi wis kadung mati, mbok alate dikerahno napa-napa mboten saged. Akhire dokter kafiro niku mesti yakin nek wong iku kabeh bakal mati. Ra ono sing iso menghalang-halangi nek wis wae mati ya mati. Tur kematian mboten enten urusan kali kesehatan. Niki kula mboten ngremehno masalah kesehatan mboten, tapi masalah keimanan. Kematian ini mboten enten masalah, mboten enten hubungan kali kesehatan. Artine wong sehat mesti urip, wong loro mesti matian, mboten mesti. Sehat yo mati yo ono. Luwara terus gak mati-mati nggih. Enten. Jenengan wis oleh cerita pirang-pirang, Pak. Ana wong nunggoni sedereke sedon apa sedereke sakit nang rumah sakit nunggoni sing nunggoni loro mati Pak sing loro malah ra mati-mati masyaallah lek nyoba kok koyo ngoten sing ngramut iku lho sampai mati sing diramut gak mati-mati berarti mboten enten hubungane tapi kita percaya saestu nek kabeh wong bakal mati mbuh jatahe sampai sepiro nah kesehatan mboten enten hubungan kali ini. Cuma pancen Allah merintahno kita supaya dadi wong sing sehat, nggih kan? Mukmin sing sehat, terus Kanjeng Nabi mukmin sing kuat iku luwih didemeni Allah timbang mukmin sing lara-laron. Mergi napa mukmin iku nek kuat, nek sehat, iso ibadah napa mawon. Salat iso ngadeg, nglakoni umroh haji ya saged, nglakoni poso nggih saged. Tapi lek wong lara-laron, salat kok lungguh. Poso mokelan, gak iso ngepasno Ramadan sing full. Haji umroh gak oleh, wong loroan, gak kena screening. Nah, makanya Allah niku luwih cinta kali umat sing sehat. Tapi senajan to kita sehat utawa lara, tetep kita nggadahi keyakinan nek kabeh wong bakal mati. Lah lapo Allah kok nggawe kematian terus diuripno maneh? Kematian nggih ten gene alam arwah terus kita diuripno Allah ten alam donya sing mangke bakal kita dimatikan kali Allah niku kita sakniki dikengken tandur kali Allah dikengken ngatah-ngatahno ngamal saleh mangke ngedune Pak nek empun urip ten gene alam akhirat ngedune maksudnya dibandingno akeh endi amale A karo B senajan tonggoan duluran bahkan mungkin kembar larene tapi insya Allah mangke amale mboten sami. Amale mboten sami. Endi sing luwih akeh apike, endi sing luwih akeh fadilahe ganjarane mboten sami. Lah sakniki tugas kita dikei cobaan kali Allah urip kali mati, mati kali urip. Niki dikengken ngatah-ngatahaken amal saleh. Kon ngatahaken amal saleh, amal napa mawon nek apik jenengan saged tindakno. Rodok dipaksa titik mboten napa-napa, Pak. Nggih, rodok paksa titik mboten napa-napa. Iki ana yasinan. Aku ya gak uzur, gak ana tamu, ya gak enek napa niku. Udane ya ora pati deres ora sampe badai ya ora sampe banjir ya nggo payung ya kenek. Nggo jas udan ya kenek, mantul ya kenek. Berangkat, Pak. Mumpung diparingi sehat, mungkin nek pas wayahe sakit niku kita getut, pas wayahe sehat kok gak nglakoni ngamal saleh. Kita sehat ngeten iki Pak nggih, cerita-cerita kali wong sing sakit. Nek ngendangi tiyang sakit. Niku sejatine Pak, tiyang sakit niku nelongso ningali awake. Lah ya sing sehat enak ya iso rono-rono. Iso ngendangi kancane, iso nderek Yasin tahlil. Aku nang kene ae. Dikira wong diendangi niku seneng dikei buah, dikei jajan, dikei amplopan, dikira seneng. Lah dikokon ijol ngono kok gelem, Pak. Jenengan kok ijol. Makane mboten usairi nggih ngapunten nggih. Kali wong sing sakit terus ana wong loro kok sing ngandangi sampai sak kampung, gawokno jajan, gawokno panganan, gawokno duit diamplopi. Mboten usairi. Mergi sing sakit niku sejatine umpama dijoli sehat terus dhek sing ngekei amplop insyaallah purun, Pak. Karena piyambake pun ngrasakno bahwa nek lara iku gak enak. Enakan sehat, iso nlapo-lapo, iso nglampahi napa-napa. Lah mumpung kita niki tasik diparingi
gesang saderenge mangke dipateni Allah, dipejahi Allah, mumpung kita gesang niki monggo dikathahno ngamal saleh. Lampir nganti karena nek ngamal saleh niki mangke kita terusaken nggih, insyaallah sak wanci-wanci kapundhut niku pas ngelakoni amal saleh. Jadi setiap hembusan nafas ataupun setiap langkah kaki nek iso kudu ana amal saleh. Jadi amal soleh kita niki mboten namung pas kumpul ten mriki pas maca tahlilan, Pak. Pas kita dahar niki lho wau. Niki amal soleh, Pak. Pas dahar niki soalnya napa? Kita dahar niku nyenengno Pak Hardi, nyenengno sahibul bait sing duwe omah. Mergo nek umpama ngapunten Pak Hardi, jenengan pun nyepakno sakmene jajal gak dipangan kabeh ayo. Getun mboten Pak Hardi. Wetun mah. Nyenengno wong Islam niku ganjaran, yo ngibadah. Ngelarakno wong Islam yo dosa. Dadi kita dahar, kita ngentekno daharane Pak Hardi, unjukane iku yo dalam rangka nyenengno wong Islam. Lan niku nilaine ibadah. Dadi ibadah aja sing didelok sing teko maca surat Al-Mulk karo ndonga. Mboten niku. Mulai awal jenengan rawuh, bahkan saking dalem. Jenengan ampun nata niat nggih, badhe bidal ten daleme Pak Hardi kabeh kempalan apa surat Al-Mulk kali tahlil. Wong teko WA pun diwaos ngoten kok. Nah niku soleh ganjaran. Bidale melampaui sak jangka pun dicatat malaikat, sak jangka, rong jangka. Aku nggawe sepeda Pak, uterane roda. Uterane ban diitung, sak uteran, rong uteran pun diganjar malaikat. Pun diitung, pun nonton kalkulator. Mangke dahar nggih ngoten, sak puluhan, rong puluhan diitung ganjaran tower. Ngobrol kita nggih. Mangke sampai kundur mangke nggih diitung bahwa iki mulih saka ibadah. Kate ibadah liyane. Dadi kita mboten aku wis ngibadah, wis lereni mboten Pak. Kita niku pindah dari satu ibadah ke ibadah yang lain. Niki wau ngibadah. Mangke ten dalam jenengan ibadah malih, apa maneh malam Jumat Pak, jenengan sing penak duwe bojo. Lah aku ngenteni meneh malam Sabtu. Jenengan aku tak kaping ibadah malam Jumat. Cocok jenengan kula rada ngempet sik iku. Engko mulai kula ibadah malih, sami. Ngistirahat. No, istirahat iku ibadah mboten? Ibadah Pak istirahat iku. Tiyang nek mboten istirahat. Mangke mboten saged salat subuh. Mboten kiyak salat dalu. Mangkan kita istirahat iku nggih ibadah. Dadi sedaya hembusan nafas kita, langkah kaki kita, sak obahe kita niku pindah dari satu ibadah ke ibadah yang lain. Bukan berarti ibadah iki berhenti. Engko ibadah maneh boten. Pindah terus Pak kita niku. Makane nek niki ngibadah pindah malih ibadah, pindah ibadah B, pindah ibadah C sampai seterusnya mungkin sawanci-wanci dipendet Allah dalam kondisi ibadah. Nah dipendet dalam kondisi ibadah niku berarti kapunduti dalam keadaan husnul khotimah. Mugi-mugi enten manfaate. Ngapunten Kang Kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun dumateng panjenenganipun bagi ibadah kang sampun maringi kekuatan kangge jamaah Yasin mau. Mugi yo sedaya jamaah Yasin selalu kekuatan kali sehat. Amin amin. Pun saged nindakaken ibadah kangge bimbing wonten ing akhirat Allahumma. Amin. Dan bincangipun kan sedaya ibadah kula panjenengan sami mugi tampi Allah Subhanahu wa taala. Akhiripun kangge saged nampi keganjaranipun, kepahalanipun toh bijipun saged mlebet swarganipun Allah sareng-sareng Allahumma.